rada mundak saiki. Ya. Rada mundak. Aku gowo ora. Rilis. Oh iya, kita rilis ben makan lagi. Kan mangan-mangan nih. Ku mangan nih. Yey, iwake balita. Ini ucu. Lek moh gabluk. Ya. Ben gede sik kono. Ben gede sik. Iwa lewo, iwa lewo. Waduh, ini nyangkut dhuwur. Di samping kita, samping ki. Wah, uculoro, iya. Sepiro iwa Uculen lewo ben ngeke. Wis, wah. Lewo ben ngeke. Gurih ki iwa e lur, ijo lho. Foto saya. Gambli. Nyerek mangan ya. Lo. Kalem. Iwa opo piye? Ucul. Lemu panas. Hampir saja. Wes ya lu kayak entuk gede kae. Wih. Selamat pagi. Hari ini mancing di sini Mas. Ini Dusun Deles. Videonya yang dulu-dulu pernah ada beberapa. Nah, ini air naik jadi ikan menepi. Kita coba mancing sini. Nanti ketemu banyak teman-teman di sana. Nah, itu. Oke, kita lanjut mancing dulu. Waduh. Rasto strike. Iwak semono aku tak guak ilele. Wih, mangane nyenengke ya. Wih. Titit. Nyerek mangan ya. Lo. Kalem. Iwa opo piye? Ucul. Lap. Wah, kalau untuk meneh. Iwa lek. Lek iwak lek. Sing tua-tua do ngaplo. Sing tua kon nonton tok wae. Iwak lek. Hampir saja. Wis ya lu kayak entuk gede kae. Wih. Awas ucul lah gelu. Bedeke gedhi e. Gelu. Wah. Mantap iki e. Lah Mas. Dah gosekke nek kena tanganmu. Ah, wis. Nelak iki nang. Iso ora? Oh, iso. Alon-alon. Ucul.
lah angel men gejak aneh. Nah wis ya burung iso awas wih sangar iki. Wah gede yo terlebih apa pada gede ye monggo. Ditunggu nih wae. Yo malah metu wae. Ikannya memberontak ya. Ini tekan untuk delok yang gede bareng. Wish. Kandas wih. Wah, mesti gendel-gendel ini akan naik. Wah, kok leren nih wae iki. Thank you.
Ais, jenengi gone wong kurahan lho iki. 10.000. Oh, ngono kemurahan.